Awas. Sembarang aku manut awakmu anyar karepmu lawas karepmu. Iya ya. Ayo tak. Wong ayu. Oh. Beda. Ya kayak. Apa sing anyar? Ya kuwi kayak apa? Bocah. Ora. Wis kuwi wong ayu wis penak. Apa sing apa teh. Nyanyi apa? Lah kuwi lho lagune saiki anyar-anyar oke. Sing ndi? Apa teh. Iya. Apa teh apa teh nguk iku barang iso. Iya, aja. Sing ngono. Wong Jawa iki nyanyine kuwi. Wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Kowe isomu meresapi umpamane tak kei wedok nun sewu amit. Oh iya. Tak ngambil. Boleh pilihan.